Tapi piye nyapa? Rimanya apa? Lah yo kene jero omahe nek maem. Nek pipis ning ngono. Terus nek pupiane ngono. Loh, ya enak no tambah bumbu no kingko. Malahan. Kan wae kan nek maem wae kan suku basah, Mbak. Heeh. Lah kok pastiku tak kena rimah. Ya, lah yo ngene wis. Wis ngene. Heeh, Badu ambek Rima gak apa-apa. Jangan gitu. Wis ta padha-padha manusiane. Kok please. Iya sih. Iya, Wis ta. Rima itu ben kayak karo sampean iki kayak keluarga ngono lho. Maksud iki. Heeh. Akuane enek, Mbak? Oh iya. Aqua mineral. Iya. Oh iya. Oh iya, mineral aja. Bersama teman-teman. Engko tuku es buah enek gak ya ning kene? Cowampur dadi sitok kudu diombe karo Rima. Wala semedep banget. Ngono ki nek ngedus iki ya di nganu to, Mak, ditatur to Rima ki. Oh, tapi ya terane Rima kaya ngono keadaane. Oh, berarti nek MP ya, Mak? Walah, Mbak. Wis tak kakak iki. Masa? Ya Allah. Sana gak ngerti pas tengane Mak Dames iku. Gak. Walah. Anu gak pakai sempak kan. Ya Allah. Kok wahono. Lah ya wahono ki sapa ya an? Guys. Ya, seret. Kita makan bakso bersama Rima ya. 10 ribuan. Iya ini sayang. 6. Ya, Jiro. Dia 7 pas. Bukan Mbak Indro. Oh, lha engko sampean Badu karo Rima. Gak kuat. Wes to, Mak, tenang ae. Gak usah bingung. Heeh. Iya, makanya Lah ya Badu kelop. Mbak Jessica yang kon Badu. Iya Jessica. Yes. Iya. Jadi kenapa? Sing ngomong oh iya oke. Oke. Cus. Udah siap. Ada Mak? Ayo. Ya anak-anak ini bahagia sekali ya. Iya. Bahagia sekali anak-anak Bunda. Ya Allah. Oke, sambel. Dadah. Oh ya Mbak, amin. Ya. Wis. Bahagia tak kowe. Senang iki ya bahagia iki lho. Iya bahagia sekali lihat Mbak. Aku bakal ambil Rima, Mbak. Hah? Aku pengen ambil Rima kan. Bahagia sekali. Makasih ya Allah, Mbak. Ini langsung Badu ambil Rima, Mbak. Nah, itu. Terus senang sekali, ria gembira. Iki aja ikur 6 ki nek Mas Indra barang. Dadi engko Mbak Jes karo Rima ya, Badu Ya wong loro. toh, kan mendres Dua Mbak. istri Mas Zaki, ini apa Mas? Ayo. Ayo sana. Sana Mas itu. Mas Iya. Indro gak sih yang Badu ambil Rima. Gak apa-apa. Anak-anak ini ya nanti biar merasakan kesedihannya Rima kalau di rumah makan sendiri seperti apa rasanya ngono lho Ken. Ya gila nganu ayo ning gone Rima tak jak. Ayo Rene Mas. Rene mantap. Nun sewu nggih, Mbak. Ya Allah. Iki lho Rima. Ini siapa? Aku. Namanya siapa? Ini. Aku hanya anak singkong. Ayo omahe sampean ndi, Nduk? Iya, kayak ini. Kok wedi apa? Kono. Omahe kono. Ajak nang omah sik. Ayo ngomong, Mbak. Ayo
Mbak, Mama. Oh iya. Ayo Mbak, ayo Mbak. Mlebu Mbak, ayo mlebu Mbak. Ayo Mama, ayo. Ayo mlebu Mbak. Ning kene ada larin. Bakso ndi? Wala jegeger bakso iki Mbak Manoy. Ini ngesaknya kita itu makan bareng-bareng. Nggih, Bu. Daleme mriki. Oh, nggih. Ayo, kelo. Enggak apa-apa, ayo. Wes tak gosokne, Nduk. Wes, ayo. Oh iya, kita gawane bakso, Rima. Nanti makan bareng-bareng bersama teman-teman. Gusti. Nah, kita udah nangin terus piye? Yo langsung cerdas. Bayangno dia kehujanan. Ya ya bayangno dia kehujanan koyo ngene lho. Kene Mbak, kene. Nggih. Kene lho, Mbak. Kene. Kedinginan Ya, Mbak. Oh, nggih. Dia kedinginan, Mbak. Heh? Aku bubuk kono. Lho, kan bobo kan ngeloni. Lho. Lah wedok padha wedok engko nek meteng piye? Oh iya wedok. Lho. Kamu seneng apa ora diparani? Heeh. Heeh. Pak ono. Heh? Iku Pak. Amin ba. Coba, mau saya sama hao. Oh, nek kene. Oh dạ, này hảo. Nek kene sama. Oh dạ hảo. Oh, Tibake son frekuensi tibake yo an. Aku karo Rima iki tibake. Asli Cina Rima. Kita paring nyanu apa ki jenenge Rima ki. Ayo makan bareng-bareng, guys. Anu jipuk ning anu sik cagak HP ndi ya cagak HP. Mbak, ning arep gak sih? Iki di sini gak ono. Ning ngarepan gak sih Mbak? Jero ae, ning jero ae. Iya ta. Jero ae gak apik. Wong mangan kok iso ning njaba. Ora, Mbak. Pasti kene jobo ki. Ora apik. Isis. Jipuk ning cagak HP, Nduk, Mbak, cagak HP. ben isis. Heh? Jipuk. Ya. Iki lho babeku. HP-mu ndi? Ndi? Jiwa Pak Mas. Digawa Mas. Nah, gawe nengo. Iki sing nyaponi sapa? Wiwi. Oh, Wiwi. Oh, dulure. Aku tibu Mbak. Heh? Tibu kene. Oh, tiba. Sandale sing anyar ning ndi? Gua Mas kok. Nyukok kabeh-kabeh digawa Mas. Gak enek. Gitu. Cagak HP kene. Ayo cacah mangan bareng-bareng. Ning jobo aku duwe tiker. Iya, isis. Di sini aja, tikernya taruh sini. Gak apik mangan iki ning coba apik. Keker. Ora iso ayo. Wes ta, Mbak. Tak sutina, tak sini ngarep kan seger isis ya. Ora gelem, Mbak. Ayo Rim, kene. Wah. Iya. Aduh. Iya. Aduh. Siapa sing ngideki? Enggak apa-apa. It's okay. Ayo kilo. Ayo. Terus ayo ya. Keren jangan lugu kabeh. Wedi mek kowe Ndres, wedi Kene mek lugu kowe. kene. Mas iki beda syuting Mas Hendra. Mas Hendra iki tak kon nyuting kok. Mas Hendra. Ndah. Oh. Iki dikek endi? Nggone Mbak Endah ki cagak. Wes tak Gak iso. Elekan sing nyuting ki elekan. Loh, Kene wis tak kek. pateni sik. Tak kek nganu kok ben dadi dhewe. Ayo jarine. Dang, ayo. Ana ready ki Mas Hendra. Urin. Oh. Ayo nyado, ayo kene lungguh kene. Sik. Iki piye? Kira iki lungguh kene. Iya. Aku lungguh kene oleh apa ora? Mbak Manohara lungguh kene oleh. Ayo mangan bareng-bareng. Kene mak ngatine nang kene. Nah, ayo mangan bareng-bareng. Ayo. Ayo Mbak Jas mangan bareng-bareng kene Mbak Jas nang ngisor. Ayo. Sik to. Ayo Mbak Jas. Kene lungguh kene. Mbak Jas lungguh kene. Kene. Nah, lungguh kene. Ya aku pengen ae. Kene ayo digelar iki ya. Mbak, gua tiker. Ayo.
Ayo ndang kok. Mbak. Mbak. Aja lu kok kene. Pak nanti rendah. Nembe aku sia-sia ta. Lho iki lho kok apik no lho. Iki kok dienggo kemul kok dienggo ngene iki nyapa? Kok dienggo ngene nyapa kemulmu? Ya bi, boy Mbak. Berarti boy. Bar tiba kok bar tiba. Ayo kene ndamangan. Iki Badu karo Rima. Ayo loh. Badu karo Rima ya. Ya. Ayo. Saya tak buka sik, sabar. Ayo mangan bareng-bareng. Ayo Mas Hendra rene. Mama, Belum. Ayo kene lu kene Mas Hendra. Lu kene. Iki ada tikar. Oh. Iki boyo tiker. Ora tiker iki. Kayak gak tiker to. Ayo lu ngisor Rima, lu ngisor kok gak? Ayo di bawah, di bawah. Di bawah ayo. Oh, Sikile lara. Nya, ayo, makan bareng-bareng. Mbak Jas nempel. Ayo Mbak Jas, ayo dagak. Oke, sayang. Kamu kok cantik sekali. Habis juga. Jaketem coplok, Mas. Jaga tuh coplok. Nah. Sangat Gak sumu, oga. Adem, ya wes tinggu ae. Ayo, kene mangan. Kowe aku rasa mbok syuting ritak ra apa-apa, ayo. Aduh, Mas sakit dong. Wes ayo, aja omong ae meneng. Wes ayo ndak gede. Iya sayang. Aku di sini. Cantik sekali. Itu, Mas. Gak apa-apa ben lu kok kono. Lu kok bisa. Oh, ayo ndak gede. Aja tukaran bodohan. Iya, Ayo, aja tukaran dan dikene Rima. Ayo. Andane aku ra sedeng aku tak nyoteng ae. Kowe nek kene. Kowe ning isore Rima, kono ning isore Rima. Loh. Gak apa-apa ora ketok. Ro, ayo Ben. Ah, pintar. Heeh, pintar ditutupi. Ayo, kita mangan. Mangkokku duwe iki lho, iku ngene kok arep buka. Ayo, mak ngatini ndak mangan. Engko nek lesu ngono lho, guys, awake dhewe melok mangan bareng-bareng. Panas, kowe mam dhewe apa tak dulang? Didulang. Ayo dan mangan aja. Baik-baik, Priono. Heeh, wis pahono. Wis pokoke wis pahono. Udah mbak anake. Beli apa nih, Mbak? Anu kowe golek ajang iki apa piye? Mbak, Ayo. makasih wis Mbak iki. Oh, ya wis ayo ndang. Udah mangan ayo anak-anak. Jan. Santai. Aku mbek bae. Wis to ndang ayo kok. Ayo ndang padha mangan. Terus panas, Mbak Jet. Ayo ndang padha mangan. Wes ayo. Kalau Rima Mbak Jess pengen mbok dulang. Ayo mangan bareng. Tambung lah ya. Apa? Aku. Dan terkenal. Ora. Ayo mangan bareng ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo udah dibuka kok sok. Ya juga. Ayo bismillah. Tangan yo. Ayo mangan bareng kuwi lho. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Terus ngono. Ya, panas. Kok nyapu kok mbok sutok-sutok iki lho, sitok. Wong sitok-sitok. Tali sik ya. Piye? Iki mau Mbak Endah wis motono, wis diorderno ayam. Gak apa-apa kuwi kan aku. Iya, Iya ya, terima ya. Wes. Jan. Iki lho kurang lho cacah iki kurang. Oh, dik. Lho mak ngatini ndi? Nya mak ngatini ayo. Ya, Iya bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Terima Lho lah. kasih Mbak Manohara. Sama-sama. Iya. Panas. Ameh ngomong makasih Mbak Manohara kok. Makasih Mbak Manohara. Sama-sama. Iya, Mak, yo. Enak. Nyapa ta arek-arek iki? Mas sampean Mbak. Piye to Mas Indro ki? Walah kok Mbak. Peres kok. Pasti Mas Indro Mas Indro. Ben ati ngidek nganu gak apa-apa, Mbak. Ben Ya apa ya? ben kita itu ya nganu merasa kekeluargaannya itu ada ngono lho. Asik tok lah Ya, nanti pangan Mas Indro.
Enak ya. Enak. Tambah selera makan aku malahan piye ngene iki. Beo. Gas, iya, Ya ya, enak. Mantap. Tapi dah tidak ngene saiki Duk sing sebelahmu raket sing sampean raket tok, Duk. Lek cek. Lek dik. Up. Nah. Duh. Coba apa wes ngono ae. Wis ta ora apa-apa. Jan. Enak ya? Enak ya ya? Ya, jan. Ngene iki lho jenenge kekeluargaan iki ngene iki. Solidaritas. Solidaritas ya Mas Hendra ya. Family time. Family time iki kekeluargaan ngene iki. Ya, masa. Terima kasih, Ma. Ma, lha ning gising ning ndi, Ma? Ala ya wong mangan Eh? ngising. Ala ya. Meneng kok. Meneng kok kowe iki. Gak ngomong meneng. Aku sih Nah. Meneng kok. Beb lho. Mbak ini bulan ya. Dinane rambe aku ra mling ngene. Klo ben mendres ngono. Iya, deh mendres foto keras. Ayo Mak Ati dadi maem. Ayo. Kowe nek ngising ning ndi? Yo, ma, ati. Oh, ning kono nek ngising. Ya, gane anyunya. Oh, ora nek banyune gak cawik no berarti weh. Ya Allah. Wes. Itu nek ngising taine mencret terus piye yo. Selamat makan. Enak loh guys. Piye? Ati kene. Oh. Dua kali ati. piye? Ayo Mas Hendro kok gak kono mangan iki nyapa to? Ayo mangan bareng-bareng. Makan bareng sing dibahas ono. Ora apa yo ora. Ya aku tunggu kok. Lah kene kamar mandine lho. Dintekne mine dintekne. Mine dintekne urung tek ora oleh kudu entek. Mama, masuk. Iki lho. Ki. Terima kerupuke. Kutak iki nyekeli nyiring kok. Kutah panas. Terima kene ngisor karo Mbak Jess, dudulan Mbak Jess. Heeh, dudulan Mbak Jess dan. Pikir mak ngatini dudulan Mbak Jess. Aku ndelok turu ngono. Mbak Jess kon turu kene karo Rima. Ya, sesuk tak kelani ya. Wala ya aku disingkirno terus dari peradaban iki. Wala. Pedesan aku. Ngono jarene ora nganu ora doyan bakso yo enak kok ya. Kayak mek apa? Kene mek apa nek kene kono kejak mangan kene. Apa? Rim? Ayo Rene. Oh, dudek letonge ning kono. Ya. Ini. Boleh Pak, sebentar ini boleh. Kon turu kono. Mbak sama coba kono Mbak. Ya, Rene sik Rima Rene. Rene iki lho bakso mam. Hmm. Rene, mam saya kok begini lho. Ini. Ayo, Rene. Oh. Syutingan cah, syutingan. Awak dene kene ya ya. Betul. Iki gak ditintek kabeh. Ayo mam sik Mbak Jess. Sik. Kok sak-sik ini apa? Enak. Ayo, ini gak bisa, ini kayak gini. Ayo, Mamse. Enak bener. Ayo bakso tindak sik. Iki tindak ning ndi? HP-mu. Mau piye HP de pokok HP-mu. Ayo, Mamse. Ya. Duduk kene lho. Ayo, duduk. Ayo mak mesti. Nah, iki GM Rima. Iki sing wis. Wong enak kok ngene kok. Duduk kene, duduk. Rima duduk. Duduk. Ayo duduk. Duduk. Dudulan Mbak Jess. Nah, mam, di mam. Udah, kok nah. Mamse. Katanya nduk kok nah. Walah yo, bungkukan. Alon-alon nek mak tentunya. Karo adik sing rukun lho Mbak Jess. Mbak Manuel iki ketot. Tenang Bawa. Iya, bobo. Wow, langsung.
Ayo karo Mbak Jes didulang no, Mbak Jes yo melok maem no. Badu wong loro. Ndak ngono kuwi ndak. Jajan di maem to, Mbak. Ndang to. Ndang kok ndang. Ya, gak oleh rame-rame ya. Engko nek wong meteng. Cek. Oh, njaluk iki. Maem sik dindakne sik gak oleh. Kok ya. Jaluk cepet Mbak Manu. Dantang ini dhek turu dhewe ngene iki perang nelongso kowe. Engko baturano ya. Ya, batur iki gelem. Ya, Iya. atrape. Heeh. Amoh. Mengame iki delok nang ising ki ning ndi ngono lho. Hah? Baru tempur. Mak, aku mak, tulung mak. Heh? Delok bekase. Yo lah kok ngetal ngono. Lah iki mak ini meremelek lah mak. Ya. Bisa buka ora? Tak buka nih. Diombe sik ya, diombe sik. Ada. Jadi bibi. Usai mana? Ya, seni Mbah Di. Ora mung ising ning ndi? Kira nek gone. Ora gelem, ora nek baksone mau. Neh baksone gelem. Iya, baksone. Nek. Mak ngatini rene. Terus. Mak njaluk baksone iki, Mak. Milih. Terima. Ya, Rim, neh. Cik loro kuwi lho. Neh ya, tak bukakno neh. Oke lho, gimana? Malah turu iki. Ora oleh turu, perawan bar mangan ora oleh turu. Ayo Rene, Rene. Sini. Mbak Mandara pulang lho ki engko nek wegak Rene. Mana Mak? Aku mulih lho ki engko nek wegak Rene. Rene, Rene, aku mulih nek kowe nek wegak Rene. Mulih. Iya. Lho. Kudu salah. Kene bedek ah. Kudu sing kudu sing ngewek ki awake dhewe lho kok malah dheke. Mbak, kene bedek berat. Ya, berarti ambune awake dhewe ra enak, Cak. Mbak, Ayo. apa? Sampai bibi mah. Meneng ae sampluk iwi wengko. Wih lho, kok ya dijokne neh wi. Saiki sing dulang genti, Mas Indra. Ayo Mas, dulangno. Ayo Mas Indra ki dulang gentine. Walah yo, lah wong sirek kecandel kabeh karo iki. Ayo ning jaba Ayo ta. Rene. Kene kene ae ben kene. Penging bandar rotok gak kena. Ayo buyar. Ayo buyar. Gune kene lho, Kat. Mbak Bina Dhewe lho. Oh, Kalau kuwi lho pot sih Mek. kok tulis apa? Rima. Tapi kui. Oh. Iki tulis apa? Kene Mbak. Kok HP-mu sapa? Penging bandar rotok ra kena. Ayo, Pak. Penging bandar rotok ra kena. Walah. Cek gelem, guys. Dia sih kaya senang bakso. Bakso. Apa iku? Wong kok ketutupan. Ya tunggu yo Rim. Ayo, Mam ki panas ki. Ayo. Ayo, Maem. Sek maksudnya. Ya cepet cepet. Ketok gandul-gandul kok seneng. Sampai Pak mulai Oh, ngo. sapu bamol engko yo senani yo. Ya iki ngo. Iya, senani kayak Gak boleh marah-marah lho. Gak boleh marah-marah dosa. Mam sik. Kena lesu neh wengko. Ditulang Mas Hendra ya. Ya Mas Hendra. Tidak. Tuh. Yes, kene Mas, iki kok di bojo loro. Wong kacung motor di bojo loro. Nah, man. Kok ya banget dolan. Jangan. Iya, ayo. Ayo, Maem sik. Iya iki. Anu Mbak Jessica bar iki nganu katoke diganti ayo digoleki katoke ning ndi? Ayo, Mak. Ora enek, Mbak. Ayo katoke diganti. Sing di laundry kan. Duh, ndek sing ganda.
Iki sapa iki? Iki segene Ayo sini kono lek mau. Ayo ke sana. Sana anu mau. apa iki jenenge? Ayo Rono. Cek sing cah kuwi lho, cah beduk iki sapa Ya jenenge? kalau Kiki tak rene. Liane Rono mau aku. Iki kancane iki. Aku Wis gene baturi Rima ki. Gak boleh marah-marah. Tenan. Ya tak sangoni. Tapi kok sing apik lho karo Rima lho ya. Oh. Ayo. Oh, ditukari biasane, Mbak. Ojo ditukari, nya. Oh, Iya. boleh Ki. Ora apa. Aja didudehke ra pareng. Makasih ya. Awas nek nakal lho ya. Rima dibaturi. Rima dicuci lho. Terima kasih, Sek. Terima kasih, Sek. Mas. Yo, tosik lah mbak aku. Makasih banyak ya. Iya. Nih iki dipangan bakso. Ki. Ki bakso. Batu karo Rima. Bulan ya. Bilang ya. Ya, ayo dipangan ngatune. Aduh, Dipangan. Lah, Lah baksone semangan kono gorengane kowe. Wong loro ngene iki lho, Des. Rimai. Mbak mana? Inilah kita keluarga berencana. Ayo dimakne. Lembut. Ngomong kok iso ora gendang. Engko eling korene neh. Wis gak apa-apa lungguh. Lunggone Rima lunggone. Nah. Ya, Mas bocah tapi. Ben yo ben. Aku mulai lho Kingko. Ayo mah. Ayo mangap. Nah, Rima mangap dhek melok mangap untuk dulure. Yo ngene iki lho ngopeni bocah iki. Kantong ajaib. Guyu to. Oleh kantong ajaib yo melok guyu. Berarti iki asline normal mah Rima, kowe ngapusi wong kowe. Kenapa teh aku? Oh, lha iya. Dek iki nek wong lanang roh lho, Mbak. Mosok. Iya, dek nek karo wong lanang manut kok. Nek senone mbah. Nek wong lanang kebut-kebut. Aduh, mah mati. Piye ta? Gak apa-apa yo. Lho iki dicipok neh, nya. Dicipok neh dipangan. Coba, Bang. Oh, kuat. Biae sing anyar. Ayo ha. Padha dari kembul kok lah wong loro iki keluarga. Kita sudah menemukan keluarganya Rima ya. Teman-teman makasih yang sudah menemukan. Nanti donasi ada di bawah ini ya. Padahal lo podo yo an. Ya Allah, temen aku guys ya Allah. Mangan. Ya Allah, Mbak. Gak tak bayane nek mung iseng ning ndi dudek nggone. Lah kuwi lho katanya jene. Heh? Lah katanya Aja. Bagus nangis. Engko nangis. Oh, nangis. Coba Mas. Mosok garing ning kathok kuwi ta iki. Iki mah klenyek ngene. Duh. Lho. Mosok. Nek kene iki pokoke. Nanti to. Duduk. Klet. Nyenyak enggak. Dari tadi nih, Mbak. Ayo. Ndang. Ora kudu si mae. Aja. Ya wis. Ngono wae wis sore, guys. Ayo. Wis ngono ae ganti ngan cacah iki arep nyapor karo ya. Oke, Rima. Aku pulang dulu ya. Dadah. Kasih Rima. Ben sakte. Nek iki kayak duit di gua iki terus piye? Aku yo kayak sapa pikir. Nek iki dikek duit. Ngadong nek iki. Engko nek engko Mbak Ida ya. Aku dandan ning kono. Ya. Mas, sekolah kuda. Enggak gitu. Oke, anak-anak dadah semua. Rezekinya dua. Ayo, wes OTW pulang dulu.